Sawan masyarakat desa Sampang. Wah, iya kan. Wah, masyarakat desa Sampang buyut rukun ningali ketoprak cahyo ukur saiki kepiye. Lah iya kan. Kuwit zaman oleh saiki yo regenerasi. Sing wae dadi nom dari ayu-ayu ono sing kowe yo kabeh mau yo ono sing apik ono sing alhamdulillah yo awake dhewe waktu percaya muda dilawan di kota Solo kaya disuki matur nuwun sanget sampun ngrawuhi kedua kaya muda main wonten desa Sampang iki lan masyarakat desa Sampang iki kula nyuwun ngaturaken matur suwun mugi-mugi sedaya besok-esok kari bahe ya mesti wong ketoprak ya mesti kari bahe nang ora apa-apa magibatyo nyenengake masyarakate oleh desa Sampang Pak Dono karo Bu iki ditolake ya Kak muga-muga Pak Dono iki diparingi pandangan diparingi rezeki selancar diparingi barokah atur bilahi cedak rezeki amin Allahumma amin. Ayo ditolake barang-barang buri ketoprake ben diterus ayo kan ayo tarik ayo